Assalamualaikum salam Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah dalu niki saged makempal panjenengan Mas. Nggeh. Mm, yeah. Pangapunten ra dirandhat. Mm, yeah, oh nggeh, boten apa-apa. leh janten nggih leh mm. mancing oleh napae, Pak? Pancing napa wong kula malah keturon teng pinggir laut eh, ma. <laughs> yeah. e, Mas. niki nggih derek-derek mangayub bagyo yektaipun wonten ning platak kunthi Mas. Karang Gongso. karang bokso. Oke. Weh, disiplin kok Seniman iki yang disiplin ngono lho, ora kok terus. kamu masallah. Ada <laughs> oh, rene lah, tekamu telak iki yo wong apa? Macing. Hm. sing pun diracik kali Mas Basuki. Ndarene. Hm. Mbah se, pacarku isih ora petuk. Weh. Ini pacar loh ini. Ini aku duwi loh ngawur ya. Siapa? Pak-pah di Arakus. Pak Panding? Baru kau jual gila. Wah. Weknya yuk terutusan gini nih. Pak barangnya yuk ngopo. Ke Arakus tuh wuyok gitu. <laughs> Weknya sembrono maksa. Makapun itu loh mas. Pacar papan panggilan pun kan jual pekatan. Tadi paling beten klungsak-klungsun daerah itu. <laughs> Kulalan yeah. penjenggan suan piayi waten ing tratah gini mas, karang gongso. Niki lho pak. Datos, dahulu niki pacenik pun syukur. Insya Allah syukur ikang dipun pujakan dinikus ikang mawagung. Sedoyo ridolan hidayah tan sah mayu istugoyo wat goma sangat waten ing karang gongso. Niki, ikang rawuh kata sangat mas. Baten mirangi rasul hormat. dari jajaran-jajaran kepemerintahan wonten ing Karanggongso Bapak TNI Polri juga terima kasih lan ugi dari Forkopimcam sedayanipun rawuh ini menandakan bahwa Karanggongso ini yang selalu melestarikan budaya Jawa. kalau katitik ada beberapa hari ada beberapa rangkaian acara yang digelar wonten ing papan mriki mudah-mudahan kajat niat kabulipun dipun pangestani di dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin Allahumma amin. Panene yo melimpah ruah muga-muga dadi nelayan iso selamet gangsar. Hmm. Pripun jabi? Jenengane panguwe lampune abang tok mlaku ning Kape. Eh, jaka ati. Tapi operator. Awakmu sing wis do terjaluk kulino sering rene njajal. Medane kene kawan bangsa so, wayangan nganggap wong um, mancing lage nggih iki. Kok seneng gampang mancing kuwi pun. Oke, mancing nang kene. Eh, berarti nek sampeyan anggap wong um, mancing berarti paham dengan situasi sini. Cara pojok iki cara iwak laut apa? Iki ya. Nggih. Okay. cara iwakno no sae loh. Nggih. Iki sae Wah. Sae Wuh caki wuh sabone rene saiki arang-arang ngene sing ilang nyapo mergo iki mancing saengreng ki sisike kandu ya to nek diklokop uwangel iwae mati kakune ra wah saengreng saengreng jajang iki sing ngagem boca tinggal ki nek nggo kacamata no cara iwak no luto lutoe pripathe ombo wah awake rada awake yo to wah daginge kunul Berarti puna ternyata itu. Burutnya itu. jelirit. Iya, iya, iya. Senggereng luto. Mau tau enggak mas? Ah, ini sopup. ini bak-bakan kelautan. Oh, Aku enggak bos. Ini kulina kok ya. Luar rupanya itu jangkar. Ini ini coro iwa enggak mas? Coro iwa itu belenceng. <laughs> Cili enggak? Cili tapi kadung gondol. Ini menarik sebarangnya. Pelan-pelan <laughs> <laughs> seperti ini. Karena ini bodohnya enggak resik. Kau senang nari? Iya. Belenceng, ruto, senggret. Ini mesti hape ini mas. Ini tadi lo coba-coba sekar taji. Wah! Berwarna-warni. Berwarna-warni tapi pati lepeh, loronya rambung. Ini sekali matang ini mas? Wah! Jenuh, jenuh, jenuh. <laughs> eh, e, e. Sekar taji ini wakil oh. hape loh mas. Warna-warni, warna ono biru, warna kulit, warna ini hape. Lo baca ini itu ayu ya? Ayu. Hmm, hmm, hmm. Setengah ini ini caro... Pak, kenapa mas? Penek suwer. Oke, suwer. Kenapa penek suwer? Ura aneh. Penek ilur. Penek ilur <laughs> aneh <ilo enak> kok. Ya, <laughs> klik. Posok! Iwak aneh jiri penek ilur. Enek! Klik, mugar emak. Kop, kop, kop <laughs> Oh, iya, iya, iya. Nah, ini istimewa, ini istimewa. Nah, ini betul kalau lihat nih. Mergo no. senior, ini cuma iwak lois betulnya. Kenapa mas? Buntal. <laughs> Terus dipancing, munggah, dicekel, belendu. Lalu <laughs> ini sedih gampang meteng, ya wuih. <laughs> Masya Allah, apa no. itu? Apa senggeng? Senggeng. Senggeng ini cara dijangan, no, ini jangan apa, Jajal? Ini dijangan, nanti saya ya. Nanti saya ulang, Mas Basuki. Oke. Ini biasanya digoreng itu enak. Ini, Pak? Iya. Goreng itu? Enak. Segunnya hangat? Segunnya hangat, sambel-sambel bawang itu enak. Masya Allah. Iya, iya, iya. Cara luto itu? Luto itu malah hebatnya, Ramu. Buah asap itu enak. Mbak goreng ya enak, Mbok jangan ya enak. Masyaallah kok lu apal ta sampeyan? Layakno ning gone Makmas Suwi neram. Mbok pah aku. Napa? Iki cara ndhimo. Lha podo, blencing podo ya. Podo blencing yo sing ngono kuwi. Chore iki mo sekataji. Ku ya lek sekataji nuwun sewu. Lek digoreng ya enak. Biasa ya dibakar yo so enak. Iso enak. bawang ya enak kecap yo so iya. Diculitne ngene ta? Iya. Cara apa ki pete ki Ini di gari. go goreng garing? <coughs> ini dipangan kemeripi. Golek garing, goreng garing, dipangan kemeripi. Nek, corong ini iwa apa butal, Mak? Ini rasa digoreng. Iya, Mak. Nek, barang-barang ini jeblong lho, Nek. Ini Ya udah, <coughs> Nek. <Là, lá. tose> Misalkan racun, Nek. Ini rasa berono, Nek. Bang sabar. Berarti cabek ini iwa apa, iya? Lah, lah. Ini urusannya ini lahut, Mas. Iya, iya, toh. Tunggu, Pak. Bapak Suki, lo senang si, lo darun ini pokoknya. Nah, ni, <laughs> oh, ni <tuk> Nih, hampa-hampanya jadinya matu-matu satu-satunya belu ini, toh. Malah itu ya Oh, lah suasananya lah beda, toh, Pak. Iya, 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 iya. bareng, tirakat bareng, okay, I, tirakat ini. Kalau tirakat darun ini yang dipun, sengguyung sengkuyong si warga masyarakat orang gongso. Malah dipun, Pak Dekani kalah ingin Bapak Lanang menikah, lho, Mugi-Mugi Kemawan. Oh, sih, Pak Lanang Sintet, toh. Pak Kacu, ini. Oh, Pak Cacu ya Pak Cacu nyawopo Pak Lanang. Lah ya kan sing dhewe wong lanang to. <laughs> Rumah sakmu agak <laughs> jebles sae. Nun sewu, pancen nika gumolong kawici yektasipun menapa Mas? Ya Pak. Karena ini tidak membeda-bedakan atribut apapun. E -e. um, Bu kuwi drajat, boh kuwi pangkat, boh kuwi kepenak anggone duwe, apa lan duwe penak anggone kasensaret semua dirangkul menjadi satu. Tuh. Ini menandakan bahwa Karanggongso seluruh para masyarakat dan para nelayannya itu bersatu padu menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan masyarakat Karanggongso. Nah. Tepuk tangan Pemotongan untuk warga Gongso semua. Iki Mas Bas. Ya mantap. Mas kula niku pangapunten jer nek enten sedina ora mayang ora kerja. Sabane ngriki Mas. Pergi, Pak kula. Hey. malah alhamdulillah sak samipun kula-kula mriki sak menika anak kula sya sak menika tinggine 145, Pak. Masyaallah. Ngati iso ngebu Polri ning kono ya. Enggak nyopet kecekel ning ngono. Kowe ya diangkat drajate anak ngono lho, kok iso. Mula Mas Basuki ingkang lenggah lajeng la dipun jangkepi para waranggono, lan ugi para wiyaga, lajeng tasik wonten kula lan Mas Joko utuk ingkang dados jangkepipun panjenengan laksna. Niki, Mas. Kula lak remen panggawe panjenengan tok. Kyai sepuh-sepuh menika ikang lenggahaken papan wonten mriki. Niki mboten ngilangi ilailane biayawi Jawi, Mbok. Ah nggih. budaya slametan sik ana. Yeah. Hmm. Budaya sedekahan yo ana. wong sedekah syukur niku pun nganti waleh, Mas. Nggih. Okay. Wong sedakoh kuwi ora marake lempoh bakoh, sansaya ora isa Niki hmm. lho, Mas. Ora luh kak saya kepak kebak ora hmm, utah saya wutuh. Loh, hmm. Mas Dalang Trenggalek iki mangsamu. Iki bos kuliner. Jajanan Trenggalek mulakan ning kono. Apa-apa enak. Mulakan hmm. ning rika nika lho. Hmm. Iki aku <laughs> tempe kripik dudu lho. Apa? Kripik pun, kripik Wis diganti saiki mancu. Eh, bahasa-bahasa ngono ku harus kita sisihkan karena apa? Generasi bangsa itu butuh cerdas, putra-putra bangsa itu butuh edukasi bahwa bahasa yang membuat kata-kata jorok itu selalu dihilangkan. Pancen yo jenenge biar kuwi yo. Akhire tak ganti. Yo ngono ku dikromo inggil basa alus. Ganti manuk gulung-gulung, manuk gulung-gulung. Lambemu ora nyotoblas. Bapak kacuk nih Kok gak penak to jenenge iki? anu anu bapak peksi ngoten mah nggih iso ya pak kacu ngoten rumiyen pancen tiyang sepuhe ngudang kepengin putrane lanang ini arti artine kacu kuwi apa kacu aku lek aku lek aku lek elek diterene rumah apung aku ora lah iki lek menyesuaikan to ngono pak kacu kadek bismillah bareng aku ini aku iki jenenge tak eling-eling tapi nggone kadang-kadang lali aku Pak Kacuk iki tembung kaki karep lan sediyane bengi iki bisa kalaksanaan nyawiji dadi siji inggih menika nggelar e, e, pusih dusun lan ugi sedekah tasakuran nggelar weringgit ing dalem muga-muga bar berkah -muga karang gongso pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Amin, Amin. Okay. mantap nggih okay. apa A. A. Oh, bangka A. terus. A, ah, A, ah, ah, jalanin, jalanin. Umur pengaruhnya gini, gini. Weton persungguhatan woper grup sembarang. Gua, oh ya, wes. Ah, ah, itu amalan yang diemban. Oke, insya Allah akan dilaksanakan dengan baik dan benar. Ah, Terus, wajib pun, Mbak. C, cocok. cocok. <gak>. Kaget, Beh, iya. om, ni. Oh, cocok. Pak, kaget. Akhirnya, aku lihat. Oh, nih, oh, nih, ya, cocok. Cocok, Pak. On, on, nggak tentu. Oh, nggak tentu. Oke, iya. Usaha untuk memajukan destinas, uh, destinasi wisata oleh anggaran ya. itu yang menjadi prioritas beliaunya. Iya, ini uh, ini menjadi betul? pilot project. Nah. kalau nah, wisata pantai. Betul, nah, pengelolaannya, manajemennya, Leras. peningkatan promosinya. Iya, betul banget. Membangun nah. UMKM perekonomian masyarakat. Eh, iya. Kabupaten membuat uh, kegiatan lomba, namanya pun Galaxy, ngeriis -nge sampun masuk tiga besar. Alhamdulillah, pengelolaannya, inovasinya, e, e. manajemennya, sing jarani kreatif, iya. produktif, dan aktif itu seperti tuh. ini. Iya, kan yang kaya kaya terakhir adalah kan. komunikatif, dan terakhir komunikatif. Jadi insya Allah, komunikatif, komunikasi itu mendekatkan silaturahmi antara si jiran si jine orang beda beda kan di di derajat disukai di melarat di lah yang penting menuju yang menjadi misi dan visinya gongso akan menjadi tujuan utama destinasi wisata yang ada di Tenggalek menikah hebat eh, tepuk tangan Karanggongso eh. Niki ini ini pegawai kau yang ini kau Gongso. Karang okay. Karanggongso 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 oh. Karanggongso coba sama ini Gongso. Ah, per suku kata. Ya, coba. Jom belajar. Toto gini. Kaa? Ini Ka, we, lo joning padangan, ini sumpah wirang, kena abang malah kaya demit. Kaa? Rang? Gong? So. Ini ah. kata kata mumut Matang suku kata, maaf-maaf. Dudono ini awak mungkin dulu Pak Kacu. Ayo. Kaa? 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 Jangan aku sediwi-diri lo. Pak Kacu ini cili. Tunggu. <laughs> mau ini cili. Murah kok sudono. Ka. Ka. E. Ka. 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 Karang Gongso. Ka. Karang Tarunane wis nyawiji dadi siji. Lah, Pemuda-pemuda ini sudah bersatu beda bendera ini menjunjung tinggi Indonesia Bhinneka Tunggal Ika. Katanya Karang Gongso walaupun berbeda perguruan nyatane tetap nyawiji dadi siji ah, membangun Karang Gongso ini akan menjadi lebih maju. Aman nah, dan aman tuh, gitu. Pak? Sing. diperlukan bagaimana menyatukan ide nah, yang berbeda itu ku, menjadi betul. Satu bersatu betul. memajukan Karang Gongso dengan berbagai unsur betul. berbagai sektor akhirnya bareng-bareng bareng, -bareng, bareng, -bareng Karang Iya, betul banget. Oke. Rang. Rang rangkaian satu demi satu sudah Mas. dilalui dengan baik. Jadi ya. pengajian saat ini budaya, nah, ini uh. yang bisa dinamakan budaya lan Insya Insyaallah ini akan bisa membangun Karang lebih yes. maju dan makmur. Mantap. Wow. Kudune tanganmu ngene iki nek omonganmu Apik, kudune pangananmu ra peteki lere. Kudune parane <t sustain -tone> <tune> iki <Tiap -tune> <tune> <Matamu. tune> butal iki. Butal Lho kepenak omong aku ya cetho kok iso. Para. gong Pak Gong. Gong, gong ki wong kene ora nduwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Ha. Ngerti, Pak? Iya. Sok ki salat. Iya. Wong kene ora bakal ninggalke nindakke sembayang manembah para gusti Kang Murbing Dumadi mitul karo kapitayane dhewe-dhewe. Ha, Kang. lho, Pak. Jadi berbagai apa kui jenenge majemuk masyarakat kapitaya, siji. Perbedaan yang ada bukan sebagai penghalang. jadi nah, gue justru perbedaan yang ada nah, okay, okay. akan menjadi potensi bagi Karang untuk bersama-sama mengangkat Karang Kenapa Karanggongso kok nanggap wayang? Lada lah dalah nyapa? Wayang. Yo. Wayang iso tembung wayahe sembahyang. Loh. Nah. Wayange digawe saka kulit. kulit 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 heeh wangi l kulit nah, lho, wanglo, wanglo. <ti> kulit suwi men <ti> <ti> <Lu, script2> eh, semua itu ada batasan untuk berpikir nek kamu itu cerdas cerd, cerd, cerd. <ti> kulit ki kurang sithik dadi menungso aja duwe jiwa pelit lho kul kul makro ini Terus wes dibuktikan. Lho iki to, nyatane ora pelit. Ndak pelit. Semuanya terselenggaranya nah. acara ini awet saking partisipasi le ora pelit. Nah. Kaya kulit sing sing nyoh, nyoh nyoh. Sing ngobake hey. ora hey. nono liya makrifate ya tetep jalan. Jalan ki uh -huh. ngudal piwulang. Tegese yeah. ngudal piwulang, uh -huh. pilaku sing apik ayo dicontoh, sing elek aja dicontoh. Dalange mburi ana yoga. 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 Yogo yo, apa iki yogo iki ayo ya karo go yogo aku lek warekem ngene iki aku yogo iki cacek lho yogo iki saka go, yo, go. Yo, ki, yo, so, go. gotong royong yasa so, kuwi apa yasa so, ki nggawe gotong royong ki kerjasama. Jadi nah, karanggongso ini sudah terbukti bahwasanya masyarakatnya bersatu padu untuk membangun karanggongsonya akan menjadi lebih maju. Wanten ini dalam yoga ingkang ngiringi lajengi kang sesendonan ibu sinden. Sinden kisikil ditikuk sinabi senden. Wanten ini kang ngarani yoga miko pengrawet. Pengrawet ini pengangan-ngangan kang irit. enten sing arané sinden Waranggana. Gono. Waranggana gono ki warang ki warangan gono ki ngone wis ono. Warangan ki apa? Unggal. Yeah. Gono ki ngone wis yeah. ana. Dadi sapa wae yen ulang selo iki duwe pusaka yen pengin munggal gono ya ning kene iki. Dadi Pae ah. nah. yo aja padha dhewe anu botal wak botal. Eh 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 wiyoga menika ingkang dipun tabuh naminipun gamelan ha ah, apa gamelan coba mikir reh lho sakset sakset ngono lho sakset sak, berarti sak, ramone sak. gamelan ayo gamelan heeh uh gamelan -uh. gamelan gamelan apa itu gamelan gamelan ke apa ki nggawe amaling liyan gamelane saperangan rena-rena ana bonang pelog slendro ana sarona ana peki ana gendher ana sentemp to cocok dijikok saka ngarep jenenge gendher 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 ayo ki kudu teken anggonmu sesendhel lho ki gendher iso kudu urip sesendhel kudu kuat manembah marang Gusti Allah Subhanahu taala hebat sisi nek slentem slentem ki ana slencok ing tembung yen iya ngomong yo yen ora ora Jan mburine anae gambang. Gambang ki gambang, gambang, gambang. Ayo ahli aku. Gambang. Gambang. Mburine nek gambang, mbak ki aja gampangake wong liya. Melu. Sandinge gambang ana gong. Ki ojo gong ki ya kuwi mau aja diwa dikang adigong lan diguna. Mburine gong ana bonang. Bonang ki aja seneng klebon barang sing ora wenang. wong seneng korupsi. Sing kae kenong. Kenong ki kudu eling ning Ngarepe nek kethuk kethuk yen ku bakal mlethuk. Ayo. Sandinge nek demuk, demuk iki kudu adem ben rampung. Mlereh rene jenenge saron, saron. Ayo lalineh ja kuwi. Saron. Saron. Hmm. saron. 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 Saron iki aja nyasar timbang kemeron. Ah, mlereh rene meneh peking. Peking iki aja sumpek tinimbang kowe kuming. sing tengah dhewe pengendali jenenge kendang. Kendang ki wong urip ning alam donya aja tendang-tendangan. Lho, bentuke dawa ana senari sing disenggeng kuwi jenenge rebab. Rebab ki sing dharap-arep abab. Lho. Sing mburi dhewe tanpa ana jenenge, tanpa larase kuwi jenenge gedhor. Gedhor ki aja nyicit timbang gedhor. Lho, sing muni jes. Jes ki ngelingke kowe engko permen ojo turu miring mergo ireng rumak jes Oh, laleset iki. Wah, iki ndang cacet nek aku. Padesmu kowe nek teka teko panggung. Panggung Panggung. Ya. panggung. mikir, mikir Panggung. Panggung ki pangkulah istrimu. Lho, jangan wanita lain. Lho, gung-gung ki gung. Gung ki gung ki gedhe. Dadi pangkulen bojomu sajen gedhe beneru. Edan. Manggong menikau lu mampai pun, kenging Jawa, lajeng jengdipun paringi terop. Terop, te dasmu. Terop. Terop, te ter, ter kia ojok kintir. Dadi menusuk ojok kintir hal-hal yang negatif. Rob. Robokan jiwa yang buruk dan tumbukan jiwa yang baik. Ah, Teropi pun waten ragangin ingkang paring asmo, wasi. Wasi, was, was, was. was. Wasi, was. Dadi wangi kudulu was. Weh, si. Ojo kaku. Si, Sikap tanggap dan termat. Loh. Ini kok dipun warni. Kanti warni ini pun putih. Putih. Putih ini putih ini seresek. Resek suci. Mugum kok karang gongsa saya usah ngelar ringgit yang dalam ini kok penyarangan berkah para kok doke bilangnya cecak yang rezeki ini. Wanten ini pun putih lanjut. Wanten Ab ini pun Ab abang. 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 Abang aku bangga. Loh. Aku bangga pada malam hari ini iso main yang kini. Kwan pagelaran, kirang jangkep, gen atawe sipon, gen suara. Nami buatan dukung kalian tukang son. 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 Apone wiyo? Hei, kabe gini raisho rame, raisho banter, nyenorano tukang son. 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 Son kisokat debong? Son de sip. kok son Tukang son kisokat debong film son iki ya ngawur blasmu son saged urut nika kedah wontenipun jenset jenset iki rasane dismet langsung dredesne dasmu lho piye kok nesu ki lho sing gedikne mas blas iki wah ki lek wah ki nek cerdas ora nyawang opo-opo ning opo lakon lakon gundulmu iki mek menekate aku jelasne yo dalu nika dipun dokumentasi kalian tukang syuting syuting nyoting nyoting dasmu wah lemu <laughs> ape ape to. Niki sing dijarani cikan cakut tengginas trampil. Kulo niki saestu, Bos. Kulo niki lek nungseu. Karo karang bangsa. Sik kurang sik kurang. Ingkang tamu dipun lenggahken. Menika lenggah wonten sak ngandhapipun pun kursi. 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 Ayo, apa iki? Ayo. Ayo. Kursi. kursi. Kursi iki kurang sithik aku mah yen sela iki ora ngenekke sedekah laut utawa ngenekke gelar budaya ing dalem menika. sikap kita harus bijaksana. Hmm. Dadi wong tua ya bijaksana, dan wong enom ya kudu bijaksana. Ngajengipun kursi lajeng wonten Mejo lo mepeto kanggo jaga-jaga besok yang <tuk> ditimbali karo sing kuwasa. Lho, lajeng saksane sipun wonten kursi enten ingkang legah wonten suket. Suket. Hei, iki sing luguke ora ning kursi tok, ning suket dheno. Suket. suket menikah lek wis suket ati-ati mengki lek ya, bahasa Inggris mengatakan ada little body. Apa itu little body? Wit gatel klebon wedi. Arah lah. <tuk> <tuk> suket menikah suka rela. karena <tuk> menikah ku <Ketuk. tuk> meraket. Katane beliau nya ikhlas tak nonoman ikhlas. Amin. Ini mendekatkan silaturahmi yang tinggi antara si jilan siji. ini lho Mas, <tuk> hebat boten. Kula niku wis pokoke ngeten iki lek wis Apa-apa kok iso mbok rangke? Wis aku wis tenan, aku wis pokoke aku bengi iki aku seneng aku. Senengipun apa? Lah terus kowe kula niku karang gongso niki lebih maju Mas niki, Pak Niki. Biyen niki kula iki mancing sik nih, Karang gongso sik anyar biyen dan sekarang rumah apung sekarang terletak di mana-mana. Uh. Ini menjadi tujuan destinasi wisata pemancing yang ada di Jawa Timur. Insya Allah kedepannya uh. Karang Gongso ini akan lebih maju dan menjadi tujuan utama wisata-wisata uh, yang ada di Indonesia. Uh.

Sarkara ake gemah yeah. imake Aku ndedonga ndedonga Nadamu waru dayang Dayang-dayang ngido dayang. <tuk> Anyuma blong-blong saiki wis ora kumpul Onok rumput rupane ijo Ayo kumregut ben duwe bojo yeah. waru waru dayang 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 Ulan ayo mablong mablong saiki wis ora mangan duren dicampur tomat jar bisinden raya samura waru warudayang dayang Dayang-dayang ayo dayang. mablong mablong saiki wis ra karuan Esok enjing alas sore sonten kula benjing bayaran pinten kok <tik> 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 oh, dadak nyaluk <tik> kuwi <tik>

Belenceng, kena belenceng, kena pete iler. Karena sing KPI-TPI, jadi KPI memegah tadi. Oh iya, pelelangan itu, Pak Toso. Loh, lagi mau ketemu Dewi, iya, Pak? Lah, lagi mau, iya, Pak iwak nguyuh yo. pas nguyuh aku tak alu. Wiwahi goblok. Iwak nguyuh. Iki pas ning nguri. Ngono lho. Aku iwaku yo. Kowe tau roh iwak terakhir kan buntal lho. Nggih. Iki ciri waku beda nek iki. Napa? Pogot. Eh, pogot iki kaya anu to. Sisike buntal. Irunge nalah aku, aku <laughs> oh, bayang-bayangnya kan kerep dikompo karo dalange, makane dadi gedek iki. Wah, nah <laughs> iki pogo dalange Paknu Seji, Pak. Apa cakarmu? <laughs> <Aduh, mas. laughs> eh, Padahal pun sering tak gembos lho. Lah nggih, penjelanane jadi swira pentuk kula malih dengan uh, Mas, mas Sugi. Wes manut. Pen oh. anu lho, Mas. Panyu dipeni tenar to iso. Lewan kaes. lenemu koyo slereh kapal iki kawon rumahku eh cara kapalno slereh pantes sae slereh yo iso slereh cara kapalno slereh apik cara sing cilik-cilek napa satir dadi enek jangan bang anu oh iya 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 jajal jajal kentongmu cekel mbak napa pramenipun napa pak bas Ito, oh, budaya pragmen so. to. Keno yeah. iki maneman opo. Wiki nggih seneng budaya e. Oh, no. Ya. Yeah. Ana yeah. pragmen apa? Sembarang wis. Kentongamu sik, Jajeli, kene, gek kepenak. Ngono. Loy, uwange le. Iki lho. Bandung apa? Oh, sembarang niki. Wah, Bandung kaduan, yeah. Pak. Niki eh, kaduan. kaduan. Oh, kaduan. Oh,